Waosan cariyos cerkak, kanthi irah-irahan sungai ing wanci surup, anggitaning klasik. Langit sore dadi oren peteng. Angin ngelus alon, banyu kali gemricik lan swara jangkrik wiwit muni. Ing pinggir kali ana Laras, bocah wadon umur 18 taun sing dikenal rajin nanging kerep ngeyel karo pitutur wong tuwa. Dheweke lagi nyuci klambi, tangane wis kriput kena banyu adem. Kedap maneh lah, klambine isih akeh, yen ora rampung ibu mesti ngomel. Saka ujung dalan, kakek sesepuh desa sing paling ngerti pantangan lan wektu gaib bengok karo swara cemas. Laras, ayo bali nduk, wis wayahe surup. Aja nganti ana ing pinggir kali wektu kaya ngene. Laras ngguyu tipis lan ngeyel. Inggih kek, sekedap malih, tasik durung rampung niki. Ing omah, ibu, wanita tegas lan gampang kuatir, mlaku mondar-mandir ora tenang. Bapak, wong sabar nanging kerep kesel amarga sifat Laras sing keras kepala, mung bisa ngelus dodo. Ibu ngresula, aku wis ngandani bola-bali, aja nganti surup isih ana ing kali. Waktu ngono, danyang kali lagi mlaku. Bapak narik nafas njero. Laras kuwi pancen ndablek. Wis, aku tak nyusul wae. Bapak cepet-cepet metu saka omah. Nanging nalika dheweke durung tekan kali, langite dadak peteng. Kaya ana sing mateni cahya. Swara jangkrik, swara banyu, kabeh mati dadak, ninggalke sunyi sing gegiris. Ing pinggir kali, Laras mandeg nyuci, alise ngerut. Hawa dadi adem banget nganti kulite merinding. Laras nggumun. Kok meneng ngene? Biasane rame. Angine kok adem banget ya? Banyu kali ujug-ujug obah tanpa sebab, kaya ana sing ngaduk saka njero. Laras mundur sak langkah. Lho, kok kaya ana sing... Saka tengah banyu, metu sosok wong wadon nganggo jarit teles. Rambute dawa nganti nutupi rai, awake melenggut kaya ora napak lemah. Swara lirih, serak, lan cekak nekat metu saka arahe. Laras, Laras. Laras langsung ngrasa sikile dadi ringkih. Sopo? Sopo kuwi? Sosok kuwi maju alon. Bayangane kaya kabut ireng sing bentukane dadi wong wadon. Sosok kuwi muni, suarane kaya angin liwat kuping. Kowe nglanggar wektuku, wektu antarane cahya lan peteng. Laras nyauri, aku mau nyuci, aku ora ganggu sapa-sapa. Sosok kuwi mandeg pas ing dhuwur banyu, banjur nyengir tipis, duduhake untuk ireng kaya arang. Sadurunge Laras bisa mundur maneh, saka banyu metu tangan ireng pucet, cekelek lan kademen langsung narik sikile Laras. Laras bengok. Kek, ibu, bapak, tolong Laras. Teriakane buyar ditelan banyu sing dadakan dadi ireng pekat. Banyu kali sing mau mung ireng saiki dadi kaya berkecumuk, muter kaya pusaran sing ora lumrah. Swara-swara aneh kaya swara cekikikan, lantange samar-samar muncul saka njero banyu. Banyu metu gelombang akeh, kaya ana makhluk gedhe sing lagi nyedot napas. Ing wektu sing padha, bapak tekan pinggir kali karo napas kebat. Banjur ndeleng bareng-bareng Laras, ember kewalik, sabun ngambang, lan klambi-klambi sing durung keperes. Bapak panik. Laras, Laras, endi kowe nduk? Ora ana jawaban, mung angin sing nyuwir godhongan pinggir kali. Sakwise sawetara detik, kakek uga teka. Rai tuwa sing biasane tenang saiki dadi pucet. Dheweke langsung ngerti yen ana sing ora beres. Kakek muni lirih nang teges. Wis telat, Gusti. Nyuwun pangapunten. Bapak bingung. Maksudnya apa, Kek? Endi anakku? Endi Laras? Kakek golek banyu kali tanpa kedip. Nak Laras kecantol ing wektu sing ora kudune kanggo menungso. Wektu surup iku wektu antarane jagat kita lan jagat sing ora katon. Yen ana sing nglanggar, denyang kali bakal njupuk. Bapak kaget lan nangis. Ora,
Ora mungkin, aku mesti nemu dheweke. Bapak rumangsa krungu kaya bisikan samar saka tengah kali. Pak, kula teng mriki. Swara kuwi kaya swara laras, nanging serak, kaya adoh banget, kaya saka njero bumi. Bapak gugup lan alon-alon mlaku maju. Laras, Nduk, kowe ndek kene? Ayo ngomong maneh. Banyu ing tengah kali dadi alus obah. Sawijining bayangan putih samar katon muncul mung sakdet. Kaya rambut dawa nyembul saka banyu, nanging langsung ilang maneh. Kakek cepet narik bapak supaya mundur. Kakek bengok. Aja maju. Sing kowe rungokke kuwi dudu laras. Kuwi mung tirune. Makhluk kono arep narik kowe mlebu. Bapak nglesep lungguh ing lemah. Guguk karo nangis. Ora kuat ndeleng banyu sing saiki malih tenang banget, kaya ora tau ana apa-apa. Bengi iku, hawa ing desa kaya ana sing nindes. Ora ana swara kewan, ora ana angin, kabeh kaya dene nahan ambekan. Nanging saka arah kali, wong-wong desa krungu lagu lirih swara mirip tembang cilik sing biyen kerep disenandang ibune kanggo laras. Swara kuwi alon, putus-putus lan kebak rasa nelongso. Kabeh sing krungu mesti merinding nganti balung. Sawijining wengi sawise kedadian iku, kulawarga padha ngumpul ing omahe kakek. Obor dipasang amarga listrik terus mati tanpa sebab. Kakek ngomong lirih, nanging saben tembunge kaya nembus dada. Kabeh wektune ana watese. Menungso kudu ngerti endi wektu kanggo nyambut gawe lan endi wektu kanggo ngaso. Wektu surup iku wektu pepisahan antarane cahya lan peteng. Sing ora ngajeni bisa ilang tanpa tapak kaya laras. Kabeh mung meneng, mung swara angin sing liwat ing jaba omah. Wiwit dina kuwi, ora ana wong desa sing wani menyang kali nalika surup.